Mio'nya mewah banget. Astagfirullah ya Allah. Maafnya ya, maaf tuh baru banget. Ben semangat Pak, Mak. Lek Damis tuh pantang menyerah. Maju terus, pantang mundur. Merdeka! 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 Sekali merdeka, tetap merdeka! Alah yo yo. Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Dimas Channel, channel Jawa Sinjawa nih. Ya lur yo. Ki ojolane lur yo, Pakku di YouTube juga pembukaannya piye, Mak? Alah kok klerune. Kok klerune lur yo. Ki mergo Makku bar entuk video lur yo ndek dikon ngapus wong. Mergo ruwet. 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 Rawom. Rawat lho ya. Dadi aturane kakean. Aturane kakean lho wis aja dibahas meneh Mak ya wis pokoke sira turut ya sak dibahas. Kanggo klarifikasi. Klarifikasi Mak e minta maaf dengan sepenuh hati. Yo. Saya bukane ngelek-ngelek. Iki ki nganu awakku dhewe. Nganu awake dhewe. Ora nganu awake wong. Anane wong. Dadi sing sing nonton kontene Makku lho ning channel Makku sing Pek Damis iki lho iki Kile Damis iki Dimas Zainal lho. Aja baper lho. Kok nek baper sudah temirang. Asli ini iki menggerutuki diriku sendiri. Diriku sendiri lho. Dadi lho ya dadi nek komentar seneng gene channel Emak iki tulus apa-apa lho. Mergo Makku gawene ndelok komentar dan kagu isi komentari kagu lucu-lucunan sing baper aja baper lho ya wis paman ngono lho ya gue eleke jupuk apike iki lho sak bendere aku iki yo ngene iki yo ngene iki ora dari keluarga yang yang berpendidikan orang yang ceplas ceplos mangap cangkeme jadi video emang gue sudah hapus wis klarifikasi wis bar lho aku petu wonge juga lho ya saya minta maaf sebelumnya ya saya bukan menggerutu diri saya sendiri mergo ndek cah cilik iki wah ruwet banget to ruwet ruwet ar uruwe uwete kegiatan opo ae iki wah sak urunge iki wis ruwet banget ruwet mubal pas mubal ruwet dalam arti aja ngruwet iki wong kuwi iki ruwet to ora ruwet ta awake dhewe ini apa ngene apa ngene ya lah dadine bingung karepku dhewe ndak penak dadane ndak penak ndak penak anu dadane Mas Ari aku sing tak serang es teh niku lho Bu iki uteke wong cilik iki ngene iki wong cilik iki wis ngono ya. Iki saiki ngono lur, untuk menghibur Makku sing lagi galau mergo kontene bar tak hapus lur yo iki. Ngono wae yo, tak tukokno burger. Iya le. Ya, cangkeme kaya ibu. Ya tak tukokno bleger Pak yo. Wis ngono wae lur, aku bakal perjalanan kok Pakku delok Pakku syuting pe. Pakku tapi ngarit ya piye kae. Yo. Ya sono Mak yo, aku tak perjalanan dhisik menghibur Mak e lur. Semangat Mak yo gawe kontene, oke? Semangat le. Mergawe ra semangat. Mau di ndowong konten iki konten gak jelas ah. Bodho amat. Mayo gak popo sementing piye. Makaryo. Makaryo mergawe. Aja ngrugekno wong. Aku ora ngrugekno wong jenenge. Aku ki pengen dudohno iku lho sing anak ning desaku. Nah, nek desaku tinimbang aku kok iso, anakku kok iso. Ngono lho aku bukane nyelek-nyelek ngene ora. Pancene donya iki lagi ruwet. Nah, donyo iki ki aslinya ruwet banget tenan iki lha iki lakoni penyakit koyo ngene iki dadi ruwet banget diarani ruwet kok ora oleh jarene Pak Jokowi dengan ane yo ruwet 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 banget Pak Wi yo ruwet dalah wis dengan Pak Wi dengan ngomong ngono Mak yo saiki Makku terokno lho Makku ngerti jargon ruwet ki yo saka Pak Wi Pak Wi nah wis ngono Mak yo aku tak perjalanan dhisik tuku pun tukokno kowe Lina karo Pak. Oke? Lah Mas Ape. Iya Mas Ape. Iki ya Pak yo pengen yo. Wis otw yo. Wis semangat. Oke. Kenapa aku pengen nukar nama aku lho, aku lagi kena hujatan dari tonggor itu sebenernya, merasa trigger tuh lagi, nukar nama burger lho ya ini rasanya nih. Assalamualaikum. Selamat Mas Tubas. Iya ini yang ini Mas ya? Menu nih? Iya betul.
tuku burger apa iki, Pak yo? Sing enak apa, Mbak? Favorite apa, Mbak? Tomat keju, Mbak. Kalau langsung sing enak sing ndi lho, Mbak? Apa? Bom burger. Bom burger sama cheeseburger. Bom burger mbek cheeseburger berarti sing larang. Lho, bab biasa lho yo. Nganggo nganunan bakul ki ngono ki lho yo. Strategine bakul ndi sing larang, ndi sing enak. Ayo, Mbak yo. Ana, Mbak. Sing nganu, sing murah sing enak. Bom burger 45. Big burger 20.000. Mati mamat, dok ire, beri mamat dok ire. Coba yo. Ojo lo bangun seronok mamat seluruh Indonesia, coba yo. Coba lo, saru. Boiso, yes. Ada ba? Apa yo? Enak ini mau. Big burger satu ba ya. Big burger satu. Habis gua gak gini. Kayak next gua nih. Lara-lara enak sebenernya lho ini. Makanya roti kaya wong kono, Mbak, yuk. Kaya wong kulon. Terus, beef burger si J. Cheese burger si J. Apa tuh orang ngerti? Terus apa enak? Chicken cheese sama cheese burger. Ya, Mbak? Senem belas saya mau ikut. Iya, chicken. Ojo, larang, Mbak. Bangkrut, Mbak. Terus anu, Nek. Karo apa tuh? Chicken cheese stick. CD terus pesan yo pas terus apa nih Pak Tomo jaluk titip anu beef burgernya congkas ya wes sana coba nasi cok wes wes kamu naik lo kau pengen apa be apa yo satu kono bisa jika kita milih beef beefnya congkas mbak ya apa apa dia bisa pura terang pura masa isin-isin baca siapa imoh ya. Yo, tiga kira kau bisa bibiran. Yo, jadi bibit congkas. Mas, ya, nah, berapa, Mbak? Totalnya? Sebelumnya udah pernah kesini belum? Wes tahu, Mbak? Ya. Nah, yang murah itu mesti. Lagi itu dia murah lagi. Atas nama Soekarno ya, tak? Dimas Zainal, Mbak. Dimas. Kalau mau aku bawa jalan, bawa WA aku. Mbak, jalan nomor, kok bakal pulsa ya? Apa ini undian, Le? Ini gak boleh YouTube. Komentar. Ini komentar, ini promosi YouTube, Le. Enak apa, jadi enak makanan ratu ya, Mbak? Ratu ku. Karena ratu ku enak, Le. Ya, sana, Mbak, apa jenisnya? Gasan gue nomor, ya? Kau, Le? Kagu nomor ku, kagu nomor. Kagu nomor apa itu? Ya tahu bagi. Ini pe nomor pe. Pe apa? Aduh lor, apa jenis apa? Panganannya burger. Yo pe, eh? Yo ra. Wah, ini pe, ini tak traktir lo, yo ketok no. Iya. Ini apa? Ini apa tak traktir lo? Video nur apa? Jual nasi cocok itu. Pak nomor apa? Itu kan aku sebagai ani lo, yo. Ani dua ini. Ya pe ya. Mikul. Mikul ini mikul pas. Astagfirullah ya Allah. Maafnya ya, maaf coba urban. Bapak sama jalan baru, Pak. Saya murah udah dapat dia kan kami. Astagfirullah. Harum, Pak. Bisa tiba. Turun di prosesnya lur ya. Babar pisan iki pas pra. Iki babar pisan lho iki duwe pas pra lur yo. Iki diblok sik 146.000. 146.000. 100 lawe lho, Mbak, ben. Wis tak ambil. Tak. Salah. Mbak. Kamu pol. Yo. Mbak. Wis. Baik Rocky lah. Maaf Mbak, ini gulan Mbak ya. Oke, ini Mbak, ini anu Mbak, ini tekor sekalian Mbak ya. Apa jenis sampean itu buka ini dari jam berapa sampai jam berapa Mbak? Jam 1 siang
dulu Mbak Jo. Iki sebenarnya Mbak Jo guys tekok Instagramnya mergo iki dari Mbak Jo. Dadi kayak kocok-kocok lho yo. Sing pengen endorse di YouTube ku sing duwe panganan sesekirane iki ora tau tak pangan makanan desa tapi wis dah. Panganan opo wae lho yo. Langsung hubungi CP ku iki lho bakalan tak review di panggonmu, tak lebono YouTube ku gratis. Untuk promo ya Pak ya. Ya. Ya, ngono lho yo sepenting kuwi kok kru karo makku mbok bungkusno. Ngono lho ya. Wis ngono wae. Masyarakat Cepu dan sekitar sik lho yo aku nek masalah masyarakat Cepu dan sekitar di luar sana yo hubungi dhisik CP ini. Iya. Susah lho. Ya sama bebe yo. Iki lho tak dolan. Apa? Ngobe yo, orang saya tatu kalau ngobe lo dari ngobe neng jupong anu lah, ngobe baju aja banyukan, mana ngobe, aku mikul mikulan gitu lo yo, ini bukannya aku rajin duit lo yo, ya pacet, orang gue duit, aku, maku, lima, pak E, apa, napa, pak To, terus, Yudan, oh Yudan yang mama, Yudan aku udah lali aku, kan mbak. Bukas nanti mbak ya, sing kalau mbak chicken cheese burger ya ya sing murah aja mbak, kalau larang kalau sana ngomong si Ando udah dibujuh ini, udah terlalu dimanja di mbak ya, enggak ngelujak soalnya sama itu saya ini ngelujak ini patah di kira-kira mbak ya mbak, cincin ini mbak mbak, ini dengan mbak siapa? Mbak Tia. Mbak Tia, mbak ya, ini anu mbak apa jenis saya mau bertanya mbak semenjak ada pandemi corona seperti ini penjualan itu jenengan gimana mbak? Agak sepi sih dari biasanya. Cuma yo kalau musim hujan, kayak hujan kayak wingi mungkin tambah rame. Oh, nek hujan tambah rame, Bang. Ya. Oh, layak aman iki cepu iki banjir berarti dongane jenengan. Oh, Mbak. Oke, ya. Ora, iki guyon Mbak ya. Aku tenanan mbok seneni aku malah Mbak ya. Dadi anu Mbak ya, apa jenenge iki intine iku nek pas nek pandemi ngene iki sepi, Mbak. Nggih. Nggih, dadi wis kabeh wae Mbak, apa meneh kabeh pegawe can sepi, Mbak ya. Wis sabar, Mbak ya. Aku masuknya. Nah, aku masuk anu, apa cindung anu muga-muga rame ngono, Mbak ya. Amin, Mbak ya. Mas iki kok kula jeng tekon, Mas iki. Iki jenengan amene sinten, Mas? Galuh. Mas Galuh, lho, rasane nang Galuh berarti. Ora, Mas. Iki Galuh Lanopem kancaku lho, ya kira. Anu, Mas, iki arep takon iki pekerjane emang sak toko iki berdua. Iya. Oh, berdua. Lah, sampean sepong Bob. Lah kuning kuning kok sepong Bob lho ya, Mbak. Iki Mbak, anu Mbak iki sapa Mbak Tuan Krep? Tuan Krep bose iki, Mbak ya iki. Tuan Krep bose, Mbak ya iki jenengan anu Patrick. Iya, Pak. Patrick bos Speedboard. Udang plankton lho tukang pencuri resep lho ya. Berarti mau kedok tok lho iki yang ben bisa mencuri resep di Mbak ya. Semangat berdamel lho Mas ya. Iki Mas kuning kuning kok iki apa iki? Kok keju pas aku beton. Beton nongko lho yo. Apa jenenge? Burger kok anggur beton. Ya sapa ngerti lho gek kanca-kanca sepi nusa beton nongko. Beton nongko, burger nongko lho yo. Gak apa-apa wis tak resep. Resepe tak weno. Kapus mak ya, kapan mak ya? Tak apa-apa nggih. Kok sesuatu sing apa jenenge wis ngono lah lho, ruwet kok mau lho ya. Mak minta maaf sih mak karo wong ya, bersangkutan. Yang bersangkutan saya sekeluarga minta maaf bila ada kata-kata lek damis yang kurang ajar. Minta maaf. Mas memangnya Pak Damis yo ngene iki cangkeme. Dadi ibu-ibu ki nek ngrasani ki yo wis ngono kuwi tok lek ngono ki iki lho asline ibu-ibu. Cangkeme doer yo wis kuwi nek gak berkenan. Aja digawe masalah. Wis rembe lur yo ayo. Aja direkna. Ndang mangan. Iki Pak, anak bi bleger Pak iki, panganan ngene iki tau prung Pak Pak. Iki panganan opo to iki? Aku panganan opo? Mangan opo lele? Le biasane mangan pedale Pak Nen. Mangan berker. Engko ndang kembung. Aja kembung. Wetenge digebok tawa-tawa mangan
apa? Beger. Beger. Pengin ya, pengin ya. Mampir bingung perjalanan Pak. Ini makan, Pak. Biar jalan. Orang tadi buka-buka tadi dheweke pengin. Nah, ngene iki Dek Rapa pengin. Besok saja ya, Dek. Aku nek makan dhewe ditowo. Nek orang tahu tak kebok sik tawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bukan saya. Cie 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 cie. Bismillah porong. Dale ni. Mana ngono mak? Mana ngono pak? Mana lo pak? Cukup sekabeh. Terak wong no mak pak kiki yo manut. Mangan ini caranya ya. Cangkem ombok kau yang tahu mangan aku. Jadi dipenet sih, dipenet. Dipenet pak. Aku yo ora tau pak selawase urip langge iki jeblok ngene iki pin ya Allah. Kembung. Tawa-tawa kene sik apa? Nang jamang. Wis gak wis. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku mangan enak lagi iki biasanya pentale Pak Wit. Asalnya ini. Hah? Enak pentale Pak Amin. Ayo ini lho ya. Keluarga gue lagi pancen iki lho udah mangan hamburger lho ya. Ini tak sisa nong aku konco-konco lho ya. Aku apa, napa. Iya lah, jelas dong ngingetin pengen ya. Jare nek komentar menyatakan kok gak dibagi. Oh ya gak dibagi ben. Ya bagi yo. Iki apa ben? Iki Pak Mak yo ini dah dipecah ya Pak. Dah nek nek iso mangan dicuwe lae ra apa-apa wis bis Mak iki Mak iki bis coba di. Jadi kok bis lina kalau Mak iki daging Mak. Alah Mak bilang-bilang Mak daging kok. Bilang ojo dikirim. Mak e kalau. Enak anu keluargaku nek perkara perjablokan ya gitu. Daging Mak kuwi Mak. Enak polo pendem di sini, Mak. Malah, sayangannya temang sang. Sayangan di ibu, dulu. Spaghetti. Enak berapa? Bermaret, mangan burger. Mak, petak-petak ku kuadar kembung. Ya, Pak, ini bermaret lho, bermangan. Bermaret, panganannya hampir. Ngerti nggak, Mak? Ini panganannya wong luar negeri, Mak. Eh, boleh. Aslinya ya sekolah ya, Pak. Panganannya londo. Panganannya londo, Pak. Panganannya. Saya ini dipangan londo ireng. Londo seliti ireng. Ya, Rio. Londo ireng itu ngarit, wong bareng ngarit, wong kaya kue aku iki. Wong desa ini jenenge londo ireng. Panganannya biasanya polo pendem. Polo pendem itu polo Pak Gitu, Pak. Polo pendem itu toh kaya toh telor. Uwe. Uwe. Kendang dingi aku yang ngentok nih kae. Itu kok gede buyuni Pak ya? Iya, kok gede buyuni. Ah, matur nuwun, Bu. Nah, ya Bu. Sing ngentokne kendang iki doyan pentak. Pak. Mangke nek Pak iki kok ngon mangan polo pendem paling. Polo pendem. Kayak koyo kuwi koyo apa lah. Pak dipangan ngene iki yo. Ya Pak, pangan Pak. Kuater kembung. Nek polo pendem gak? Ati kok mangan Pak iki nopo? Wah, aku gak seneng. Gak seneng. Ya Allah, ini padahal udah panas. Pepe, nak menurutmu pepe enak perang ini, pepe? Enak apa aku? Enak, juga tak enam loh, Jok. Enak apa enak? Enak, aku gak aku itu jelas enak. Aku lesu. Berarti ini gak lesu gak enak. Seneng banget, enak lah. Apa? Eh? Apa tak kok apa, Le? Amis. Amis aku gak. Si, Pak. Amis. Amis. Ini anu Pak daging, Pak. Bisa gini mae lho. Bisa. Bisa gini mae. Cangkeme biasane pola pendem. Kentang. Bisa gini mae to. Pengen lho iki. Pak, gini mae saja. Entak gun pun nek bontek entekno Pak. Dulang-dulangan, dulang-dulangan. Ya dulang-dulang, Pak, dulang. Romantis banget. Iya, bisa jajan, Mbok. Oh Tuhan. Ku cinta dia. Lek dameh tuh pantang menyerah. Maju terus, pantang mundur. Merdeka! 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 Ayo! Ada pembukaannya, Be, pembukaannya. Manuhara, soi malas. Gak ayu, Nek, ngiri-ngiri ngadus. Ya, jadi Mak, aku duit konten juga loh, Dok. Ini kabel dari keluarga super, sekenek film nih keluarga super, sih kabel duit konten. Duit channel YouTube loh, Dok. Mulai Makku, Lek Gamis, mulai Enda. Aku duit jenengnya Enda Rati. Bu, ini jadi takut dewe-dewe loh, Dok. Biar apa jenengnya? Biar kaya mae lho ya, ora gelem lho ya. Mah aku nek gak beda mah jurus ya wis ora apa-apa. Terus sapa neh? Napak duwe.
Senok tak kon jawab, apa tak kon jawab, Pak tak kon jawab kabeh. Lho dadi ben ngerti lho, keluarga super kuwi ning arep kamar ben guru kamar iki koyo piye. Iya, Mak yo. Iya nggih, dadi iki nek enek konten sing gak bener iki yo, ya dibuat eleke. Apa sing apik dienggo wong HP kuwi iki pancene setan diarani setan ya setan gepeng kuwi ya HP kuwi. Ngono, setan gepeng kuwi setan HP kuwi mah. Dan iki untuk apa jalan untuk pembelajaran juga lho kayak kanca-kanca juga sing lagi ngerintis ning dunia YouTube. Iki tak dono lho. Makku kuwi iki mung tak kei apa? HP tok. Jadi berkaryane makku iki mung HP tok. Jadi kayak kanca-kanca ora makku tok. Endah pun padha, berkaryane pun nganggo HP. Jadi kayak kanca-kanca ora usah ngandani peralatan lengkap. Sing penting kuwi apa? Sepenting kuwi niat lan aku berusaha pengen nganggo iki. Yo dituruti lho. Yo apa jenenge? Yo kemampuane lho. Yo wis aku iki sak enake wae lho. Ora perlu wae kudu YouTuber kudu duwe kamera kudu atur. HP nyolong. Lero lho. Ki makku wae HP lho. HP mau turun duwe. Makku ki HP ndak biyen saiki turun duwe HP. HP-ne makku ki ngira aku nek aku turu kan turu tangiku paling jam 8 jam 9 niku lho. Mae jam 7 isuk niki mae wis nyolong HP-ku sing tak cas kuwi dienggo nge-vlog lho. Dadi ki yo alhamdulillah lho makku wis enek mulai hampir ana 50.000 subscribe. Oh my god. Wow. Lho tulung ana saulane ndak pun yo mok dolanan oh HP tok iki dhewe wis mulai anak 30.000 subscribe. Jadi kayak kanca-kanca sing pengen merintis di dunia YouTube ora usah ngenteni peralatan enek, sing penting niat dan sak enake. Yo mak yo. Anake nggir. Lah mulo kuwi kabeh dadi bocah nom sik kaula muda kalau mau tua iku seolah-olah aja sok mencari pekerjaan, kerjaan kok dicari. Kudune seolah-olah menciptakan cipta kerja. Cipta kerja. Ngene lho ya, Pakku lho ya. Jadi sing diomong Pakku iki jangan mencari pekerjaan, tapi ciptakan pekerjaan. Cipta kerja. Menciptakan pekerjaan. Seperti ini. Bakul-bakul ngene iki lho ya. Bakulan iki menciptakan pekerjaan terus makku bereng apa ngene iki dadakan YouTube lho. Menciptakan pekerjaan ini dan menciptakan pekerjaan lur ya. Wis pokoke man semangat lur ya. Dan mungkin cukup semene wae, Mak. Per-YouTube-an elegan. YouTube elek damet elegan. Modiar ora kowe. Ya. Wis mungkin ngono wae lur, cukup semene wae kontennya keluarga super ya, Mak ya. Pi. Kok meneng ae terusan. Kenaan. Ijek-ijek kita dhewe adikku iki wae. Ketikirin. Wes lur yo keluarga super pamit ape maghrib juga lur yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.